Semoga sinareng ngudi leres manunggal. Jaki audio TAC video syuting. Liane melanjut ketok oleh Mas. Monggo. Banteke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dodo bari basan rangge lintan ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Ayo Dik, Sepurane. wis tak syukur las. Aku kudu manut wong tuaku. Terus sama manut sapa iki? Manut sapa terus aku? Lah sampean manut sapa? Jane pilihanku yo kowe lho. Ya sepurane wong tuaku ora setuju. Wes men ya ta. Ya. Sosok ning jero dodo. Pancen Ora oke, arep kepiye maneh, kowe wong randuwe, ojo selak batinmu, marang kahanmu, laras kukusan rasa tresnaku. Apa iki satenane takdirku sing gawake sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku, kang srungono tangisku, becike melongo saka uripku. bari basan